untuk segalanya. Terima kasih padamu. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Pahing 26 Maret 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer nalika emeritus. Para adi yuswa, kala wingi nalika emeritasi Pendeta Saryoto pangarsaning Sinode GKJ, Pendeta Sunjaya ngemutaken nalika mlebet ing emeritus kedah nyawisaken diri boten dipun agem malih lan dipun supekaken. Milanipun nalika mlebet emeritus kedah nyawisaken diri kawontenanipun benten sanget kaliyan nalika minangka pendeta aktif. Nabi Musa saged sinebat pangarsaning Israel ingkang nuntun bangsa Israel saking tanah pangawulan Mesir tumuju siti prajanjen Kanaan. Saged sinebat bilih kalengganipun Musa mila aji sanget lan Musa pinitados dening Gusti nenuntun bangsa Israel. Nanging menapa ingkang kelampahan nalika Musa ngancik yuswa 100 taun lan ing ardi Nebu. Ing pangandaring Toret 24 ayat 51 ngendika, "Sira sun paringaken deleng kalawan mripat ira dewi, nanging sira ora bakal nyabrang mrana." Pranyata ayanipun namung dumugi ing redi Nebu, lan Musa saged sinebat rampung ing ayahan emeritus lan kedah kagentosan. Utawi kanthi tembung sanes, sedaya ayahan kangge Gusti wonten ugi wekdalipun minangka pangarsa lan kedah nglenggana menawi wekdalipun sampun rampung. Para adi yuswa, boten wonten ingkang langgeng ing jagat punika kejawi namung Gusti. Mekaten ugi ayahan peladosan kalenggahan. Ing wekdal tinamtu kita kedah nglenggana bilih menapa ingkang kita gundheli ing ayahan peladosan kalenggahan dipun gentosi dening liyan awit sampun wekdalipun. Nalika wekdal sampun dumugi saged ugi wonten ewah-ewahan ing tata gesang kita. Saged ugi kita dipun supekaken, dipun tilaraken utawi boten dipun mailu malih. Sami kalian Musa, monggo kita tansah ngener dhateng Gusti ingkang langgeng. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih boten wonten ingkang langgeng ing jagat menika kejawi namung paduka. Milanipun ing sedaya perkawis kawula kedah ngener dhateng paduka ingkang langgeng ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Kawula masrahaken Diaken Sabar Widodo ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing ruang Aster RSU Magelang. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah makarya matemah Diaken Sabar Widodo menika inggal pinaringan bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto,
Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Terima kasih padamu, masa indah yang berada di dalam bumi bersama-sama. Teruskanlah pelayananmu, maju dan terus maju, dan kiranya kasih Allah Bapa menyertai kita semua.
kasih padamu.